Gusipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ralokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku gedhing aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kalingan sing wis-wis. Oh. Gila streaming loh lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan dek nih Ken. Ndak aku cedek sampean ki lho malah KSBB. KSBB apa? Kalingan sing wis-wis ki mau lho Mas. Oh nyapa to. Sing wis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to.